Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Kok desih krungu siaran innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sing ninggal sapa ya, guys? Pan, sing ninggal sapa ya, Pan? Alah, ya. Ditakoki tenan-tenan kok sapa mang sing ninggal sih. Ya Allah, kok wis jam ini ngono lho. Terusno berarti nek siaran. Kok sapa ya, guys? Mbah Lani. Sing ninggal sapa ya, Mbah? Yu sapa, Mbah? Alah Mbah Tri, Mbah Suroso, lek Suroso. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah, Mbah Tri, semoga husnul khotimah ya. Mbah Lani, ndak diterusno ya, Mbah. Wah, lah ijekne rumah sakit, guys. Berarti urung tekan kene angge kabar tok jekne rumah sakit Padangan. Masih di RS Padangan. Ya Allah, kaget aku mak kelas. Tak kira ulo. Apa iki? Oh alah. Kira aku mau ulo kok kaduan kowe. Jebule karet talang do pedot dewe-dewe. Wis wayahe ganti iki, guys. Dot lah kok kaduan kok kaya ulo. Sampai mak pas pikir ki ulo iki mau. Ya Allah. Pak Su kok ya gung enek mantok nendi wong e. Diterusno apa isek sesuk soalnya wis nanggung wis jam 3 lewat piro iki mau jam 3 lewat 10 menit anak wedok yo urung mantuk kok ning omah dhewe klontang klantung Dek Iza awake yo panas dusum panas kabeh deh guys. Dek Dinda Mbak Viana wis do sehat ganti Dek Iza awake panas rewel kudu nangis ae. Dok Mbah Tri ninggal, Dok. Mbah rek jam ijek jam yahene cara ngono diterusno paling ya ketara siaran. Wong langsung siaran kok. Wong tapi isek ning Padangan iki. Berarti digono rumah sakit neh ya wong Mbah Mi ngetri waloh rene kae ya. Tak tekoki Mbah Tri piye Mbah kabare. Jerene ya piye ya nduk ya ngono kae wong abene iki cara menapa dioperasi moh ngono apa sing ya gak roh penyakite apa Mbah Mi iki mari gak iso ngarani. Cara dijak omong-omongan wong lah ki nek bar ya lali. Piye Nduk wis adem? Pun adem. Waduh. Demek bathoke.
Lah iya sing Kak Viana wis adem ya nah. Ganti Kak Dinda, kok Kak Dinda ganti adik Viana, adik Iza. Waduh, waduh. Duh, kok lewat kok. Mbah. Paling ya diterusno paling ya. Wis siaran kok. Cuman terus nek ngasar-ngasar. Wis dik mange. Iki jam 3 lewat kok. Jam 3 seprapat menit. Enak Pak De ya. Mbah Tri ninggal ya. Mbah Tri, kuwi bosen mang tak arep-arep mantang aku gak enek kowe golek aku. Sing golek iki lho. Ya lah. Golek iso ya. Oh anak ngguri giya-ginan welok ngono kok. Apa tak lebih ya nek Pak De? Lah. Oh tak lebih ya nek Pak De. Walah panas waduh. Kok peteng ya sa? Ndek iso ape dingkikno renek. Lha wong-wong klegumun tak ngene. Lah nak awake panas tak mesti Jadi iki diterusno lewat siar apa ora? Iya terus. Loh, walah sing mijetno ki berarti om ambek Mbah kowe gak melok. Astagfirullahaladzim. Lah iya maksudnya ki pur mas aku melok. Alah. Loh. Oh, gak bocahe barang ambek Pak Elah ya menawa cilikane Dinda kira ambek Mbah Suti ya wis sampe Pak E. Ngerti pijetno trimo ambek Pak E. Lah tak kira ya pur ya melok. Kira yo ngene lilik iki lho, anggur kilo iki. Anu, kuwi lho apa? Blimbing barang bidol 5.000-an mok sekilo. Blimbing. Lah iki gak tas ya. Iya, lah gak jek ning Padangan. Sik ning kono. Iya, anune jek ning Padangan iki mayite. Kayak sehat ngono Mas. Sehat piye ndek nani iki wis anu kok rontok tenanan Mbah Garmi ki lho rene Ngetriwaloh ki lho. Kae wis. Mbah Ji tekoki. Kok siang Wis kok. dilukuhi. Heh? Wis apa? Diluku sampe. Lho, nggone dhewe wis mah rendeng. Sing ngenteni kuwi. Lah so sing luku Mbah Kardi. Lho. Ya hene terusno gak ngantek bengi ya Mbah ki engko. Lah iya. Walah nek bar magrib paling ya urung Mbah ndra bar ngisak. Lah iki lho isih ning Padangan iki. Cek ning Padangan iki. Gong. Cek ning Padangan. Lah ya Mas aku wis nang ngono. Lah iya. Alah nek anu biasane ambulan yo gelis kene kono. Angger ning omah ndang persiapan. Dek Naya. Ya jayem. Lah kok malah dadi jayem. Dalem po. Lah ya dalem, tapi iki malah jayem. Ngene lho ayen. Ya jayem. Alah ya. Jayem lho ndi malah dilebih neh. Gak oleh metu didulang. Kudu mlayu wae. Wis bar ngatur. Pirang dina pokoke tamping mopo mbok pasrahne Mbah Udin kuwi. Wong sitok e remorong dina setengah. Wis mboke dhuwit. Tak kirim es. Lho, lha piye? Entuk ngirim es ki piye polahe? Wis karek kono wis ora tau. Mas. Mbok ade yo apa? Hariane kula suruh burungan. Ora ya. Iki tau 100 ku paling tak luwahi. 110. Wis lepas. Ya mergawe iki di ngono lho, Dok. Sedina menyang wekku, sedina ngarit klanding ngono. Wong karo tinggu ngopeni wedhus marai. Sampeyan gelem ora ya ngono. Ngene sapa? Nggonku galeng-galeng. Wah, nek wong mbung anyar ki cara menawa kerjaan ngono kuwi udah mari wis tuwek wonge. Ya edak omah. Cara kuwi cara ya disambi-sambi. Ora sapeni lah bar sak. Wong kono ki modele do seneng lepas. Ora. Cara Sak ngono. gelemen kuwi. Lah kaya ngedos ngono kae lho tak openi malah do nggumono. Ya dunggu sego dhewe. Es portal kuwi dunggu. Cara ngono ki gak nek kono ki sik rontok murah to. Timbangane. Lah iki tak kon ngene batur ki ra. Ya moh iki dhewe dipaculi dhewe. Wis dilukoni bar. Lah
Ayo nang siap-siap nang rono, Dok. Engko nek jaba magrib urung bobol kok Mbah Mingen ngene ya mulih le. Lebih. Aku makai kaya orang wong akeh kok turun. Lho isane ndi? Aku ya dikeloni mboke. Isa ning kono nek sok digoleki. Namanya ada wong ninggali esuk jam 10-an mau. Lewat ik, Kong. Wis meh setengah 4 kok. Mulus Ayo ya, kowe nang celononan. Jere wis teng Padang. Lah ning Padangan ndak ya ono yaene gak mlaku weh, Mas. Kok wong iki kan yo cara sore. Engko jaba magrib urung bobol ya kene mantuk sik. Lah kae aku wis ape noto yo, guys. Tak noto beras. Tak nyiapno. Maksudnya nganggan selawatan iki lho, guys. Kene nek ngarani nyelawat. Ini. Ini, guys. Wis, tutup. Iki adate wong kene iki ngene iki, guys, beras. Terus kae Dinda mantuk no kok. Lah sekolah kok ngantek jam 4 sore. Ngene iki ya, guys, beras, terus dikei ngene, dikei bawang putih, terus bawang merah, terus lombok abang, terus duwe kricik. Iki nek adate wong kene ya, guys. Adate maksudnya adate kono-kono ki piye? Ngene sampean piye? Padha apa ora ya nek nyelawat. Terus dikei garam. Aja lali. Terus berasnya didemek ngene. Mbah Sulastri aku kirim ahli warisku. Jare wong tuwa-tuwa ki ngono, guys. Terus dhuwur ditumpangi gula. Wis, terus ditutup serbet. Jane iki kene godhong gedang, tapi lah gak usah dikei ora apa-apa. Nek wong biyen godhong gedang kuwi jare aja sampai lali. Ngono ya, guys. Entah ini mitos, entah ini fakta. Aku ki yo terok mbah-mbah zaman dulu nek taksiah kuwi yo kudune iki nek noto ngene iki brambang, bawang, lombok, uyah, dhuwit ora ketang kricik yo kudu enek. Ngono ya, guys. Tak siapne sik iki. Iki nek cara kene yo, guys. Kadang kan dhewe desa beda cara. Beda-beda carane. Ora mesti padha. Assalamualaikum. Dek Dinda baru pulang. Kok ngantek jam ya ini, Dok? Kok ngantek jam 4? Ibu tak taziah ya. Taziah Mbah Tri nduk ninggal. Mbah Tri. Mbah Tri sing Mbah Tri tuwek lho ya. Omahe nding musolane Mbak Hani kuwi lho. Nding omahe Mbah Garmi. Aku tak persiapan ya, guys, tak toto-toto. Maksudnya apa kuwi? Ganti gamis hitam. Maksudnya iki yo awake iki kok panas tenan yo gak, Mas, tapi panas iki panas sumber-sumber. Nah, iya ora preksa iki apa. Engko mulai iki lho ngono terus dipreksakno iki njaga. Kok adem panas. Mulai panas sekolah ae, kabeh yo Pak.
Kaosan Mas gak badian. Nah, ayo. Tidak. Kalau orang ibu ini lebih ini ya. Udah tak baca di celok. Udah banget bareng po ora? Eh? Bareng po. Iya, kok izin kok sih. Nandangku. Soalnya waktune iki wis mepet. Ayo, sembunyi. Nek baku mah bukan ngono. Alhamdulillah guys, ki dhisik wis mantuk untuk taksiyah. Urung sampai bobol wis tak tinggal mantuk guys, soalnya kejujak maghrib. Rencana ya arep mriksakno Dek Dinda barang, arep tak priksakno ya guys. Madang guys, madang. Dinda ki mari nganu Mas, jenenge watuk pilek kan kudune istirahat yo. Lah jek tinggu sekolah sedino lho. Bocahe nang nangis iki. Rasane piye nduk awak ngelu karonan rasane panas ngono. Tapi awak iki tak demek iku gak panas. Panase termo sumer-sumer ngono ae tapi kok hari Dinda ki wong gembeng. Madang guys, bakso madang mek sambel mek jangan dong telo sapah ngono wis. Lho ya, ngono diblok ning ngene iki. Jumpet lah. Tek gremes ngene Bapak. Posisine malah gremes ini piye? Lah aku karepe ya kon melok ndek. Anggite kan aku karo Dinda tok. Lah aku liwat alas-alas kuwi yo gak wani posisi peteng kok ngene. Lah ndeke ambek ayah lah nduk ngono. Gelem iki kaya gelem piye ngono. Wes. Kabeh iki aku yo kon melok. Ya wis engko ibu tak nggo montor dhewe kowe nguncak ayah ngono. Ngono wis goncal. Heh? Mbek kowe tok lah lho bocahe emoh iki karepe. Sampai wong rejo kok. Oh, alah. Rejo kira nek gak antri, Mas. Nek antri toh ngantek bengi ngono piye? Kowe mosok ikhlas turut alas kaya ngono. Lah nek posisi udan ki terus rejo. Lah sepi mampring ngono turu ning randu lah aku sesuk engko. Ora apa-apa. Kok iso nyawang kok. Kok rapopo kaya maghrib sih. Guys, mangkat meriksakno Dek Dinda. Alhamdulillah terang, ndek mangan gremes ae. Gak jaketan, Nduk, gak pakai jaket. Ih, anu pakai. HP tak gawe ning kene. HP mbok gawe dhewe apa tak kayak dompet kene. Heh? Mbok gawe ora? Gak usah ya. Aku tak metu sik lawange anu kunci. Heh? Lho itu kunci Mas nek nggo apa ki lho piye lho iki? Sing nang Mas sapa ana seneng. Lampune langi siji kamare Dinda barang kalau cek mabir kabeh. Heh? Diombyong ae guys, ombiongan bengi-bengi kok. Bismillah, udah selamat, balik aja selamat ya guys. Nanti paringi sehat. Mari iki Dek sekolah lho. Iki yo koyo kecapean barang wis awak kurang fit. Mbok sedino ning sekolahan. Nek keselaran lah izin nah. Wong entuk nggoeman ke sekolah iki kesemangatan kok Din. Ora mikirno awake piye ngono kok. Semangate kok kebacut.
Sokok kok buka dompetnya nih sokok mah. Ayo. HP mu gak tak dompetnya nih. Guys, alhamdulillah guys, iki wis tekan lokasi. Ini Pak Dokter Wahyu. Nanti tekan ke sek mime saya. Kene ternyata udane deres, tapi sing gone dhisik mau trimo grimis tok. Kene dhuwur sudane. Tapi kita gone saya posisine. Tapi alhamdulillah yo gak spiro antri guys. Cuma nunggu 3 orang. Biasanya kan full. Kayak Pak Su nunggu ning sepeda motor kono kae. Karek nunggu Mas karo Mbak ini wis masuk ke dalam guys, menek keluar langsung gilirannya Dinda. Alhamdulillah antrian ini gak begitu banyak, jadi ini yo pulang cepat. Mau nek orang nang tak periksa nang apa Dinda iki. Mau nek kasep mimik paracetamol ae wis ora anu. Engko nek wis bar mimik obat ya iso keringetan adem, tapi nek apa ki obate wis reaksine wis entek yo panas neh. Jane awak iki panas iki cuma nganu guys, tak demek iki cuma ning gulu karo ning bathuk tok. Wong sing disambatno kan sirahe ngeluh karo neng rai iki cuma panas ngono, tapi mulai dodo sampai tangan kaki iki adem. Dek, kaki Dek. Sing disambatno cuma sirah ngeluh. Mau dikon prei sekolah yo wangele mbok. Alhamdulillah guys, wis bar diperiksa Pak Dokter Dindane iki, tapi nggih diomongi karo Pak Dokter dikon istirahat dulu. Gitu. Pak Dokter. Ayo. Piano ini nih. Iya, piano wis dobok. Mbak Dinda aku tak kunci kok ngarep ya, Dok. Sing Pak Kano. Urung nek. Terus 4. Ayo guys, iki wis apa kayak mangkat nyumbang Mbah Dok, Mbak Pur, sing Dinda tak kon ngancani Dek Piana. Ngancani piye dari rambut bapak. Lah iya. Lah iya piye? Sandal elek-elek aneh soal iki. Apa? Soal embet tak petenan.
Sokok mana kono, Bang? Gak enak. Kamu kan dia emang. Alhamdulillah guys, kita wis tekan lokasi. Halo Besti. Ya, sarono sik. Ya, ya. Baturku nendi, Mang? Nendi, Mbak? Aku lari-lari ya. Ora dadak ono iki. Jadi kon ngeplok. Aku golekno jongoan ah. Yan. Golekno kursi. Lah jare kon mlebono HP kayak tak lebono. Tak vlog ya. Keprake rung takut, guys. Keprake rung mulai iki. Timbel gak rene leno. Timbel gak rene. Masuk susu kabeh iki, Mbak. Telu wae. Lha mosok gedene telu men. Apa? Halo guys. Tak ketone sing gudi lek. Cilik ae. Iya, gede ya, malah marem gede kok. Endi? Lho, aduh ngaleni iki kok. Ngaleni bedan. Mosok ning ngawur padi-padi. Ya wes, tak melok ning kono lah aku. Amit ya, Mbak, tak lewat kene lah ya. Halah, kowe nyanter motor aku angge hubungan kok. Benek mbah kowe budal. Lah kono kok ketok. Aku tak kok kene lah ya, Mbak. Njung kok padi-padi lah ya. Batur. Ya Bang iya. Ya wis tau kok. Anu lho, kursi dingenge malah. Lah ya wis tau kok koyo ngono. Nenet ngene ki tas ya. Kayaknya. Joko ora nanti goleki. Ora lebih kok tak nggoni saman nggoni. Kok ning padi-padi mbok tepase diadepno rene, Mas. Nek ning kene gamblang ya, le. Ketak ya. Mbok rek ning kono ae. Tepase gak oleh diadepno rene bareng iki. Ini sandal lele-lelean apa ndo apa yubet kok. Mau ini kesini lagi ya. Nah, tapi ini kan nanti Sok gedane yo papan men. Untuk dungan ki kuwalek ya. Sing jowo ngono jero kok. Iki ceritane mbok jowo. Iki ketok iki wis. habis dari itu Lho ora wong wis ning nggonku ket sore ngono iki. dan injek Astagfirullahaladzim. Semayan ket sore kok malah. Masih nadong nih. Mondar mindir nadong. Cah kecil. Iki padahal wis jam setengah 10 ya nih, Mang. Iya. Jam setengah 10 loh. Rong turu iki Dek Isa iki. Rong bumbu iki lho. Kamu pilih surga atau orang tua? Keduanya. Lah rek gak melok. Gak melok dapuk. Gak melok dapuk. Lah kenapa? Yo leren. Lah jerape tak delok kok malah ngiso. Mau ke dulu? Aku jam 1 japoke. Pademu. Hah? Pademu. Dicelok nadeng. Ayo cucu dong. Ini sama dia. Apa sih?
Wek kuwi nyala ya, tapi kok tak nggo nabuh iki lho error. Sampai saiki. Ya wis 50. Error wek iki. Wek ku tak kek tengen wong iki kok bilang. Yo. Hah? Kan yang ngoprak. Oh, tak tahan ngelekak. Nangis, nangis. Tak tahan ngelekak di bahasa Indonesia. Nangis, nangis. Aku kan di situ Han, Hani, ibumu wis tangi ya? Iya, iya. Walah, yang yo kok iso. Pak Deme ngene ya, engko nek kowe wis ngantuk ngono De, kowe mantuk dhisik aku tak cek mae dia nang. Sopo? Kula piye? Telu piye sing ditoke kering. Aku yo ndungu.